Mas Patik Raja Dewaku Togo Tejo Mantri wonten timbalan kang adhawuh Raden Patih Segipu awit saka pandongamu aku kasembatan ngundurake para dewa nanging bareng aku bakal mlebu ana ing kahywangan kedadak lawang sela matangkep ditutup kok. Nuwun sewu. Kula sampun apal kaliyan watakipun para dewa waton kori sela matangkep menika dipun tutup adatipun dewa ajeng pados jago. Lajeng jagonipun sinten Paman Bukulun? Ya Adipati. Jumbuh kelawan pangandikane Adi Pramesti Guru. Engkang tinuding dadi jago ya kuwi satriya ingkang suci. Mula ya jabang tetuka iki sing tak pilih dadi jago ngono. Sapa wae sing dipilih dadi jagone dewa, aku ora bakal gigrik. Dewa wae mundur apa meneh sipate menungso. Ning jagone dewa niku boten sembarang menungso nanging menungso sing pepethingan. Pepethingan piye, Guk? Pepethingan merga kayu kestupa mulya sajiwa kelawan anggane jabang tetuka. Bareng karo pedhoting puser, kejaba saka kuwi, bocah iki tedhak turune satriya linuwih ya kuwi Werkudara lan Ariwi. Oh, ngaten. Nggih, leres. Satriya ingkang dados jago dewa niku mesti tedhak turune wong elok. Merga tapa bratane wong tuane mula sing ampuh lajeng anake. Nadyan ampuh kaya ngapa aku ora wedi. Ora wedi ora apa-apa. Ning aku percaya bocah iki bakal menang. Menang pripun? Menangis. Merga yen sampeyan nganti mati tenan iki mengko sing nangisi keluarga sampeyan, tan urunga sampeyan bakal ketun keduwung merga semunipun Segipu badhe kewirangan tanding kalian jagone dewa. Bener ya Adipati. Merga jago kuwi keluwihane iso kluruk. Jago kuwi yen kadung kluruk niku larang regane. Sebabe apa jago kok iso kluruk? Kawargan duwe lambe. Dadi yen duwe lambe kuwi iso kluruk. Ngono. Urung karuan. Sumur kae nyatane duwe lambe ya ora iso kluruk. Mergane sumur kae ora duwe cucuk. Titenono apa wae yen ora duwe cucuk mesti ora iso kluruk. Ah, sing ngomong sapa? Mentok kae duwe cucuk ya ora iso kluruk kok. Ning lak iso nyosor. Ayo. Lah pokok kowe apa iso nyasar ngono? Kowe apa iso nyasar? Ya iso wae. Yen ora percaya engko bar wayangan apa piye tak sosor. Segipu. Kaya ana suarane dewa kae dewa sapa? Agate sang kapirangu. Renangko kinempet-tempet
dosang retnaning bawana ya situkang walang ati ya wes sekipu apa Bukulun sawangan jabang bayi iki bocah iki dadi jagone dewa jenenge Tetuka banjur karepmu kepiye yen kowe bisa cilik ngalahake gedene bisa mateni jabang Tetuka Bathari Supraba boyongan sekimu gorene gaglake limpane ha Sekan jroning kewo manti koton celang pertaman brojo ladal iki bayi opo ing atase tak idak-idak malah iso ngadeg ndak gigit siung pengapit parandine malah saya digdaya nanging yen aku tanding karo bayi abang menang ora kondang kalah malah babar wirang para dewa tak balekke jagomu wujute bayi iki yen pancen kowe digdaya kowe iki duwe keluwihan ayo bayi iki gedhekno men timbang bobote karo Sekipu
Bathara Ramayadi wonten tinambalan ingkang adhawuh pukulun semune sekipu kami gilanen tanding karo Jabang Tetuka iki sekipun njaluk musuh sing timbang bobote gandeng jeneng kita iku pandene kayangan mula Jabang bayi iki jedine ana kawah Candra Dimuka supaya enggal bisa dewasa lan santosa ulun bakal merintahke marang para dewa supaya nyemplungke pusaka ning madyaning kawah kanggo ngiseni kekuatane Tetuka. Nuwun inggih sendika ngestakaken dawuh pukulun. Gumrekut para Jawata nggenya anjedi Jabang Tetuka saliring pusaka lan braja wus manjing jroning kawah abang branang geni mumpal-mumpal gegirisi pungkasane Yang Girinata gya paring pusaka 3 nenggih caping Basunanda Kotangantra Kusuma miwah kasut padha kacrema dupi wus paripurna panjedining Jabang bayi Bathara Ramayadi sigra mijil saking madyaning kawah kocap kawis tingal ana cahya gumebyar mijil saking Candra Dimuka nenggih Sang Tetuka kang wis dewasa prawira lan santosa ndedel gayuh gegana sumusuping mega malang anrajang mungsuh kang dadi pepalang.
Dadak nyogo ngalukur dasar kakak
warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu putra-putra manting Umilat nganti kaya lintang alian jebul menungso. Aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku kowe sapa, Gus. Diwanuhake iki jagoning para diwa. Kowe tambuh lawan aku jenengku Teduka. Dasar para nyata kowe buta ngendi? Narendra saka Giling Wesi iki ingkang jejuluk Prabu Kalapracuna. Kowe wani adu arep lawan aku ana madyaning repat kepanasan dari tumbale dewa tan wurung ajur mumur dadi lebu agamu. Rasa kakean bebangal sing dadi bukti lan nyatane. Janji buta ora gelem nyingkir, ora gelem leren anggene ngumbar marang kanistan lan kawurkan. Kelakon ana ratu buta nggo gateng ndase. Wah, ora kena ginawe becik. Saut dengkek pedhot boyokmu.
ginetat lir ginetat jojo bang mawingo wingo wengis netra kocak mundar andir Suraprata Jayamarata gir putenaku nyatane ora gondro sepira kowe ratu ngiling wesi Prabu Pracona sapa sing ra trima jagone dewa musuhe Gatotkaca ya tetuko oh kanjenge aja gembelo sirahmu supaya kowe bisa nyedani sesembaku sinuwun Prabu Kala Percuna aja gleleng kowe aku padhiye sing jenenge Sekibu golek bela janji ora ilang tak kedhepake bekuk unta malang dadilan papimu Buduna ayo kau wah
madangi jagat duk mungup-mungupan neng kapusak ing bukir martabak sumirat teneng soroting surya mega lan gunung-gunung Pating Wirata kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene Paduka kepareng rawuh ing Pringgondani sarta paring pangestu anggen kula badhe misuda Gatotkaca jumeneng Narendra. Duh Kanjeng Hyang Wirata jernyatanipun Paduka ratuning para ratu sesepuhing para Narendra monggo kula aturi murba wasesa wisudanipun ingkang wayah pun teduka. Matswapati kakekku, para sesepuh Sentana lan kawula wis nunggal swara nyengkuyung Gatot dadi ratu. Mara kageh pratitresna upacara wisudan iki. Oh, iya nggih, iya. Mesti wae pun yang bakal jumurung. Kula nuwun sewu katur dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten setinggil negari Pringgondani. Kalilan kula pun Matsapati matur kanthi adhedhasar sampun ageng lelabetanipun Gatotkaca sarta golonging cipta para warga Pringgondani sarta jurung pangestunipun para sepuh pramila saking menika ngengeti animbang sarta amutusaken bilih anak kula Gatotkaca nedya kula wisuda dados ratu ing Pringgondani kanthi ajejuluk Prabu Anom Harya Gatotkaca. dene utamaning nata terbukti bawa laksana Yayi kala Bendana katon sumengko anggonmu munggah Sitinggil ana apa, Di? Nuwun sewu aku nyuwun pangapura.
dene aku ninggal tata krama seba tanpa piniji. Atur uninga Kakang Mbok Arimbi lan Kakang Bratasena. Dina iki alun-alun Pringgondani geger. Merga saka patrape Kakang Bradadenta sing ora trima Gatotkaca dadi ratu. Malah dheweke sumbar macia-cia. Gatotkaca kena dadi ratu, waton bisa nglangkai bakene Bradadenta. Piye iki, Mbak? Piye? Werkudara, karepmu ki piye? Mestine kupingmu krungu mripatmu meruh yen anakmu diancam patine karo Bradadenta. Lan sawangen kabeh para lenggah padha miyos klebu garwamu Arimbi wis cincing neng alun-alun. Lah kok kowe malah mung meneng jegrek kaya Tuguwaja ki karepmu piye? Bah, aku wegah melu cawe-cawe. Iki perkarane wong Pringgondani, dudu perkarane Werkudara. Loh, Gatotkaca kuwi lak anakmu. Ya gene kowe ora ngayomi karo anakmu dhewe. Kanthi lakon iki wong sak Pringgondani bisa ngukur sepira kepinterane Gatut nggone ngrampungke perkara. Yen pancen Gatut bisa ngrampungi perkara tegese wis trep yen dadi ratu. Nanging yen Gatut ora bisa ngudari lelakon iki, tegese Gatut pancen durung pecus dadi pengayoman. Lah terus saiki ditonton wae. Wong kerang-kerang rasah melu-melu. Jagat manuk maning jajalanat kowe Bradadenta. Raupa banyu sing wening patramu iki padha karo nyempyokake banyu letuh marang kulawarga Pringgondani. Ing atase Pringgondani lagi duwe gawe gedhe. Akeh para ratu lan pini sepuh sing padha lenggah. Parantene swasana kang tentrem lan endah malah kok rusak kanthi pratrapmu sing gawe ora genah. Elingo sak sedane Koko Prabu Arimbo dening Kang Mas Bratasena mbiyen kowe lan dulurmu Kadang Braja padha njaluk urip lan padha para Kadang Braja mbiyen wis padha sumpah masrahake Pringgondani marang Kakang Bratasena. Nanging yo kene dina iki kowe nglencati janji ibarate itu tok dilat meneh. Mongko elek-eleke kelakuan kuwi yen lambene ora kena digugu kaya dapurmu. Wah, kakean bebangal.
kawiwitan satriya linuwe kang mardi mring kautaman aduh paman Brajadenta ingkang paduka kersakaken menika kados pundi menawi kula kaanggep boten trep dados ratu monggo bab menika dipun rembak kanthi sae paman aja gembelo sirahmu kowe le wiwit jaman kuno makuno Pringgondani iki negarane buta negarane raseksa yen dina iki kowe sing dadi ratu kowe sing jumeneng Narendra tegese sing ngemudeni negara iki menungso kowe nerak pranatan ngowahi budayane wong Pringgondani kakek moyangku biyen sing babat lan ngedekake negara iki nganti makmur ora sudi yen aku dadi keset ana bumi kelairanku dhewe paman babar pisan kula boten wonten ceceking manah badhe ngremehaken golonganipun para denawa kalebet paduka paman Brajadenta kula kadhapuk dados ratu menika boten saking pikajeng kula piyambak nanging dipun surung dening para kawula lan para pinisepuh ing Pringgondani ing pangajap kanthi Gatotkaca dados ratu saged dados sarana manunggaling trah Eyang Pandhu lan Eyang Trembuku tegesipun antawisipun manungsa kaliyan raseksa saged manunggal tetunggalan satemah ambabar kasantosan ing Pringgondani tembungmu kaya enak-enak dibadhok nanging kowe nggendhong rasa milik sarta pamrih tumrap kamukten Pringgondani neng ngarep kaya apik-apika menungsa lan buta manunggal dadi santosa nanging gumantine wektu gumingsire mangsa tan murunga golongan buta mung dadi gedibale menungsa aku tetep ora bisa nampa Kanjeng Paman negari Pringgondani menika dumados saking pulo-pulo bebanjaran lan nadyan benten golongan suku adat agama tertamtu badhe nyembuh dumateng kukuh bakuh menawi lelambaran raos panunggal ora bakal iso manunggal tetep beda lan ora bakal iso rukun menungsa karo buta tumrap benten ing pamanggih menika mujudaken kanugrahan saking pangeran waton benten ing pamanggih boten ngobak-obak kalian katentreman yen beda nganti kapan wae tetep ora bisa tentrem benten ing pamanggih boten saged tentrem menika boten dados sebab waton ingkang dipun tuju menika sami nenggih kangge kajayan lan kamulyaning Pringgondani waton sedaya para kawula lan sentana anggadhahe niat suci tartamtu badhe ambabar dumateng Basuki Pringgondani bisa tentrem lan mulya yen ditumbali patine Ratu Tugelan bapake menungsa mboke buta ya diapurmu kowe Ratu sing apik kuwi kudu mahambek sama beda dana denda sing tegese nadyan wong liya nanging yen sugih lelabuhan kudu pinaringan nugra kosok baline
nadyan kuwi kulit daging yen perlu pepunden yen pancen nyebar kamurkan kudu dipatrapi pidana bebasan rawe-rawe rantas malang-malang putung sing jejeg katekmu aku pamanmu Brajamusti sing bakal sabiyantu. Krida sang kaca negara sigra miting risang Brajabenta miwah sang Brajamusti sirah kekarone den Dukumba ical wujuding buta denawa kekalih manjing pring epek-epek astane sang Tetuka dadya daya kekuatan linuwih aji gunting Brajamusti. Oh!